salajengipun menika acara inti menika acara Mau'izatul Hasanah. Dene Mau'izatul Hasanah kawula aturaken dumateng Bapak Kiai Ahmad Alimul Hakim dari Meranggen beserta doa. Wekdal so panggenan kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa azwajihi wa ahli baitihi ajma'in wa nakhusu khususan ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Abdul Hamid bin Abdullah Pasuruan wa ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Abdul Hamid bin Utsman Kajuran Magelang wa ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Ali Maksum Krapyak Yogyakarta wa ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Soleh Ahmad summa ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi pun kintonaken dateng ahli kuburipun kula panjenengan sedaya ingkang sampun somare wonten ing alam barzakh. Mugi-mugi kanthi doaipun kula panjenengan sami Gusti Allah kersa paring pangapunten, amin Allahumma amin. Ala hadhihin niyah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. As-salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wal Muqtafa wa ala alihi wa ashabihi
ahli sidqi wal wafa. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim kullu nafsin dha'iqatul maut. Al ayah. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kafa bil mauti wa'idhu. Al hadits au kama qol sadaqallahul azim wa ballagha rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd. Wonten ngersanipun matur para alim, para ustad, para kiai langkung mulai sepuh datang Romo Kiai Haji Hafid Soleh, Romo Kiai Haji Yainal Arifin senandung cinta nih, Romo Kiai Mas Hedi yang putih jenengan, Romo Kiai Afandi yang putih. Sedoyonipun ingkang insyaallah kula emban dawuh sabdo fatwa lan moindhoipun keluarga agung, keluarga besar Bani Soleh Ahmad, milai putra, mulai putu, anak mantu, buyut, canggah, saahli warisipun ingkang kula hormati. Ketua panitia pengajian haul sinten wau ketuane Mbah Yai Pak Masudi ingkang kula hormati, bapak-bapak sedaya tamu undangan ingkang kula hormati, ibu-ibu sedaya tamu undangan ingkang kula hormati, grup Rabana napa niki Kang? Bola ngison saking Amerika apa Ameriki? Ameriki Pak Ki. Nah biasanya kan kiai kono-kono kan muni Jogja ngoten. Nek kula mboten Amerika apa Ameriki ngoten. Ben beda to Pak. Allahumma ingkang kula hormati ibu bapak ma'asyiral hadirin wal hadirat, muslimin muslimat, mukminin mukminat, mustami'in mustami'at sedoyonipun ingkang insyaallah badhe dipun mulyakaken dening Gusti Allah taala milai dunya menika ngantos benjang wonten ing akhirah. Amin Allahumma. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wonten dalu ingkang insyaallah berkah menika Bu kula dipun kersakaken dening Gusti Allah saged sowan wonten ngersanipun panjenengan wonten pondok pesantren napa niki? Darul Huda. Napa Kang? Baitul Huda. Ngoten nggih. Dukuh Pendilan. Desa Kali Sari Kecamatan Sayung Kabupaten Demak. Kanthi keadaan selamat Pak, mboten wonten halangan punapa-punapa. Alhamdulillah. Lan alhamdulillah malih kula panjenengan sedaya atinipun dipun tuntun dening Gusti Allah taala saged kembal wonten menika panggenan, saged rawuh wonten menika majelis. Sak perlu kula njenengan sedaya nderek-nderek hormat haulipun Simbah Soleh Ahmad ingkang kaping 3 kanthi sareng-sareng kanthi ing pangajab mugi-mugi berkahipun pangaosan wonten dalu punika kula panjenengan sedaya pinaringan gesang ingkang barokah. Amin Allahumma. Pinaringan mulya dunya mulya akhirah. Amin Allahumma.
Rizkinipun pinaringan manfaah barokah kathah melimpah saged ziarah Mekah Madinah. Allahumma. Ingkang terpenting malih Bu, menawi manggih kula jenengan nusul Mbah Yai Ahmad sakwayah-wayah pinaringan mautan bi husnil khotimah. Allahumma. Bu ngantuk mboten? Jenengan pun nate tepang kula napa dereng Bu? Pak. Dereng Pak. Blas. Bu, mboten nate mirsani blas Bu. Lah teng TikTok, IG, YouTube, Facebook mboten nate. Lah sing delok jenengan napa? Bu. Lah sing delok jenengan napa? Napa kicau mania nggih. Lah ngoten niku nuwun sewu sakniki malah enten MBG Mas Bahlil malah diwalik malih Bu. MBG Mama banyak gaya ngoten kok. Alhamdulillah kula niki namine Ahmad Alimil Hakim. Sinten wau Bu? Griya kula Banyu Meneng Mranggen Demak. Lah wau kan Yai Senandung Cinta kan dawuh kalih kula to. Pak Yai, jenengan apa Banyu Meneng to? Kula nderek matur Pak, nggih kula ngoten. Lah Banyu Meneng kok lucu men bisa kok Banyu Meneng napa wonge kok ora omong-omong ngoten Pak. Lah kula nderek matur Bu, Banyu Meneng niku almaur raqiq banyu meneng bahasa Inggrisnya Pak silent water. Allahumma mboten kangen water lho Bu, silent water. Alhamdulillah ngoten nggih. Putrane nembe kalih, garwane nembe setunggal. Allahumma. Lah umure kula Pak nembe pinten Pak? Pinten Pak? Lha kok 17,5 pripun Mbah? Napa enten umur 17,5? Umure kula nembe 3 gangsal Bu. Alhamdulillah. Allahumma. Lah sak bejo-bejone wong zaman akhir taun wis 2026 taune wis mosak masih kahanane wis molak malik zamane wis modal madul. Wong sing paling bejo, wong sing paling istimewa, wong sing isih gelem nderek hormat ahli leluhure. Nggih mboten Pak? Kalih wong sing gelem nderek hol ahli kasepuhane. Allahumma. Kapan ana wong kok isih gelem ngoholi mbahne, gelem bancai buyute, mesti wong iku isih seneng marhabanan, isih dokoh di baan, isih ganteng berjanjenan. Nggih mboten Bu? Bu, niki lak malam 3 to niki. Malam 3 Maulud to Bu? Lah mriki nek tasih usum berjanjenan mboten Pak Bu? Alhamdulillah. Bu, lah nek jenengan derek dibaan berjanjenan niku nggih pun ngertos maknane Bu. Pun paham maknane Bu. Berarti pokoknya nderek dibaan berjanjenan ngoten niku wis butuhe diwaca rampung kurkuk dum. Nggih. Berarti padha niku lho Bu, wis butuhe ngadake dibaan berjanjenan rampung kurkuk dum. Allahumma. Kapan ana wong kok isih gelem nderek marhabanan dokoh di baan ganteng berjanjenan, mesti wong iku isih seneng mana kipan, isih ganteng istihosahan, syukur isih dokoh nderek tori kohan. Allahumma. Kapan ana wong kok isih gelem nderek manakipan, mesti wong iku dokoh melu tahlilan. Nggih mboten Pak? Kapan ana wong kok isih seneng nderek tahlilan, ngaji keliling omah per omah, mesti wong iku isih seneng nderek pengajian.
ngaji para kiai. Alhamdulillah. Kapan ana wong kok isih gelem ngaji para kiai ben kenal Gusti, ben paham agamane Gusti, ben seneng karo Kanjeng, ben seneng ngadake holipun ahli kubure. Ora kena ora Pak, mesti rezekine kula jenengan ora let suwe Bu bakal dal-del Allahumma, bakal rekutu amin Allahumma, bakal les amin Allahumma. Niki sing dawuh mboten Mbah Yai Hafid Pak, sing dawuh mboten Mbah Yai Yainal Arifin, Mas Kiai Alimil ya babab blas. Niki sing dawuh langsung Kanjeng Nabi. Ibu Nabi ini jenengan sinten Bu? Nabi Muhammad. Ampun pangling Ibu nggih, ampun keliru. Sebab kalau jenengan bisa nak mau nusul Mbah Yai Soleh Ahmad bakale dibledek karo malaikat mungkar nangkir. Mung ape ditakoni man nabi yuka nek lanang, nek wedok man nabi yuki, sapa nabimu? Jenengan kudu jawab Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Allahumma. Lah dawuh Kanjeng Nabi niku wau, nek ana wong kok sek gelem ngaji karo kiai ngeten niki, gelem hormat holipun Mbah Yai Soleh ngeten niki, rakitang Bu. Sakniki jenengan drijine ali-ali ya babar, gulu kalong ya babar, asto gelang ya babar blas. Taun ngajeng Bu, nek diundang malih kula maksude. Taun 2017 niku astane jenengan pun enten gelangi, drijine jenengan pun enten ali-aline, syukur bulune jenengan enten kalunge. Allahumma. Ngandel mboten Bu? Percaya mboten Bu? Ngoten nggih bae mantep. Ngoten nggih Bu nggih. Niki dawuhe Kanjeng Nabi. Bu. Lah Kanjeng Nabi niku nek dawuh, nek ayo a, nek bi yo bi. Kanjeng Nabi niku pangkate padahal sak dhuwure malaikat. Nek diwale malaikat pangkate sak ngisore Kanjeng Nabi. Ngono wae Gusti Allah lek gunggung marem sanget. Lek gunggung pripun to Mas Kiai? Ngeten Bu. La ya sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Jenengan ditosi mboten Bu? Bae ngrana kiai kok rada ireng-ireng gateng sithik-sithik mesti suarane HP. Allahumma. Kok gateng mangane pripun to Bu? He he ha ha Sallallahu Muhammad. Hihirin apa harin Bu? Lah sing wingking mereka malah huhuriin apa Yai ngoten. Monggo Kang. Anu diubahke astane nggih. Kalih teng kados teng YouTube wonten niku lho. Teng TikTok wonten lho Pak. Baik kula dungake Pak, sing gelem ngubahke tangan ora bakal kentakan duit. Allahumma. Sing sakniki drijine Bu. Sing ra ono ali-aline. Insyaallah mengko lar sasi entuk ana laline. Allahumma. Dan jenengan ampun batin lho Mbah. Ali-ali sing dagem kiyaine niku apa Mas to ngoten. Mboten sing Mas niku kiyaine. Mergo murid pinten Bu? 3 gangsal. Ngoten nggih Mbah nggih. Monggo. He he
enten jenenge Pak kelas, Pak. Sing pundi tiange sing pundi? Mboten rawuh. Sing pundi? Tuku peci, tuku klambi nggone Pak Muklas. Berkah ngaji awake lemu anake. Kok rolas to, Bu? Liru bener rolas, anake waras. Ngoten nggih. Lho tiyang Kalisari mriki lho mboten enten sing gedhe anak rolasan iki. Mboten nggih Pak nggih. Anake paling mentok 8. Shallallahu Muhammad. Allahumma sholli Bu, lah kota-kotane kula dibuka napa ditoke mawon, Bu? Lah kula wau kan nuwun sewu to, Bu. Pripun? Lah kok jenengan ngeten-ngeten pripun maksude? Lah wau tak kon ngeten-ngeten mboten ngeten. Misal anteng malah ngetan-ngeten pripun to niki? Dikon ngotot ora ngotot malah napa wau Pak mboten ngotot malah ngotot kan lucu to. Lah kula niki kan mawon sing mriki to Bu. Lah kula ditututi garwane kula ngono. Tak kira iki ajeng ngambung kula. Ternyata mboten. Malah ngelokke kula ngeten iki Bu. Lho Mas Kiai, jenengan ki ana sing kliru. Lah sing kliru apa to Bu? Kae lho kacamata sing lewat DPR ki lho lali ngoten Pak. Lah kula jawab Pak. Lah penapa to kok dadak ngaji nggo kacamata? Lah garwane kula ben ketok ganteng. Allahumma. Lah kalau derek jawab Bu, Pak. Lah nek kok katut rondo-rondo Kalisari pripun mendel piyambake. Kula buka nggih Pak nggih. Kersane padiang nggih. Lah kula nek kacamatanan iki irung iso keder kok, Pak. Shallallahu Muhammad. Nah cara Yai Hasani wau jenengan irunge kok mancung pripun to Yai ngoten kula ngoten nggih. Shallallahu Muhammad. Lah kajenge Mbah Yai Hafid rawuh jenengan ngumpulke jenengan wonten maneka majelis niku karepe napa to? Karepe kula jenengan ben dituturi para kiai nderek dawuhe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lek dawuh asline wong niku nuwun sewu ora butuh hiburan asline. Kersane saged munggah swarga niku mboten ragate mboten larang Bu. Intine kula jenengan nek kilingan mati niku sampun dados pitutur. Allahumma. Kanjeng Nabi lek dawuh kafa bil mauti wa idho. Cukup wong sing nderek hol ngoten niki, wong sing melu layat ning tanggane ning sedulure niku dados pitutur kula jenengan. Nek kula jenengan niki urip ning alam dunya jebule Pak ora salah wase selak gantian kancane. Nggih mboten Bu? Lah sing cilik-cilik ngeten niki nggih karepe kados kula jenengan Bu nggih pengin omah-omah, nggih pengin gadah lari. Lah nek kula jenengan patok bangrong urip ning dunya ngeten niki, lah mangke dunyane kebak. Ngoten Pak nggih. Lah mila nuwun sewu nek cara kiai-kiai biyen niku bener kalih panitia sing idegan niki. Al mautu kamitslin narojil. Mati niku kaya buah kelapa. Nggih mboten Pak? Lah buah kelapa maksudnya pripun to Pak Yai? Maksude ana buah kelapa nembe cengkir ceblok ya pantes, demegan ceblok ya pantes, kemindu ceblok ya pantes. Malah ana kelapa sing tuwa wis kurengen ngoten niku Bu, ora gelem niba-niba. Nggih mboten? Ayo kados kula jenengan ngeten iki teng donya nembe bayi jebleng mati ya pantes, bayi cenger mati ya pantes. Nggih mboten? Ana wong
nembe rondo anyaran mati ya pantes, duduk anyaran mati ya pantes. Nggih mboten Pak? Lah napa nuwun sewu napa nek wis nom ngoten niku saya nom saya sugih napa malaikat wedi mboten Pak? Malaikat ini ana wong sugih ini malah seneng kok. Malaikat nak saya nom ngeten iki tambah seneng lek njabut penak. Allahumma mila kula jenengan niki dirawuhke Mbah Yai Hafid dikembangke wonten menika majelis nderek hormat kholipun Mbah Soleh Ahmad karpe kula jenengan teng donya ngeten niki kersane mboten angsal lidah lidi niki dawuhe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nek dawuh napa wau nek ayo nek bi yo bi ora kaya wong sing utang-utang kuwi nggih. Wong utang kan nyileh 50 sik, nyileh 100 sik, janjine 3 dina iso 3 sasi, janjine 3 sasi iso 3 enten mboten yang mriki Bu. Sing ndi wonge sing dijajal? Lah Kanjeng Nabi napa wau nek ayo nek bi yo bi. Lah Mbah Yai Soleh Ahmad niku nuwun sewu pangkate dadi kiai napa mergo nderek dawuhe Kanjeng Nabi. Ngantek Kanjeng Nabi dawuh man nasiya sholata alayya sing sapa wonge kok lali ora gelem maca selawat maring aku faqat ahtoa tariqal jannah. Monggo wong iku bakal kesasar mlebu dalane swarga. Mila kiai-kiai nek NU, kiai-kiai nek hos, kiai-kiai nek sepuh mesti ora wani ninggalke amalan utawa ijazah sholawat. Nggih mboten Bu? Mila ana wong niku nuwun sewu teng donya maca sholawat diwaca nembe hadas ya sah, nembe suci ya sah. Ngoten. Tur sholawat niku nek cara gurune kula Pak niku kalung khusus. Diwaca banter ya pantes, diwaca alon ya pantes, napa malih dilaguke diterbangi tambah kewes. Allahumma. Lah sholawat sing ora pantes diwaca niku namung wong sing bar pegatan. Ngoten Ibu nggih. Ora ana ta wong kene kok bar pegatan wangsul saking PA Demak langsung matur Yai Hafid, Yai mbok bengi tak sembelihke wedhus ya. Lah napa nang kula bar pegatan kok mboten enten. Mergo napa? Sholawat niku ora pantes nek kanggo wong sing pegatan. Lah kok saged Pak? Mergo Kanjeng Nabi ora ngersake nek umate do pegatan. Lah kados Kiai Soleh kok dadi kiai gedhi ngeten iki mesti nderek dawuhe Kanjeng Nabi. Allahumma maulaya sholli wa sallim iman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Lah jebule wong-wong niku sing teng kuburan niku to Bu, niku nak mirsani jenengan niku pengin Bu, nek ningali jenengan lenggah ngeten iki niku pengin apa to Pak? Pengin urip malih kados jenengan ngoten. Lah teng kubur-kubur ngoten niku do bengok sakniki kok dapat estu to Pak Yai? Ya estu niki dawuhe Gusti Allah. Nek ana wong ngaji ngeten niki wong sing ning jero kubur to Pak niku ya bengok-bengok kali seneng. Paling penak dadi ibu mangkat pengajian iso maca emangnya ayu Bu nggih ayu mendere ngaji kok ngoten Pak nggih. Nah teng omah kan mboten to ngoten. Tanggane kula nek pengajian ngeten iki nggih ayu Bu
Nek omah niku to mlebu metu aja ragu klambi, mlebu metu ora ragu klambi kacamataan tok ngoten. Nek kacamatanane ireng ra apa Mbak Pi Mbak. Sallallahu Muhammad. Lah wong ning jero kubur bau ngoten nyanyine Pak. Paling penak dadi ibu mangkat pengajian iso maca ngeloni anak disambi kok nyusu to Bu turu ngoten nggih kula winginane kan ngaji teng Brabu to Pak kalau sing ngaji pasal halal lah teng ngaji kula niku padahal kula ya diarani kiai karo wong-wong to ngemiki diler ngeten to Pak lah kula lek pikirane mubeng-mubeng to ngoten kiai kok depane wong ngemiki susu kula to nih sallallahu Muhammad mula tiyang mriki tiyang Kalisari niku to nak pengajian ngejak anake nak ngemiki ampun di buka Bu sing sithik wae mergo napa buka sithik jos ngoten nggih paling penak dadi ibu mangkat pengajian iso maca ngeloni anak disambi turu ora kau bermasak kari tuku gimana mboten sah bingung-bingung jenengan nak pas ngaji kalih ya Hafid nderek ngaji ampun alasan wah ngono kula masak iki nek sonten iki ampun wonten ora kau bermasak ya kari tuku salatullah salamu ibu sing neka ajeng kudu kuning bantah ngeten Pak penak pripun Pak wong wedok iki risiko kok ngoten lah cara ibuke mereka niku resikone dadi wong wadon awan bengi usrep ning jenengan nggih ngoten Bu mboten nate jajan restoran mboten nate. Berarti padha bojone kula, jenenge kula srek ning pawon ngoten. Ngoten nggih Bu nggih. Bojone kula ngoten Pak, mboten nate tak jajakke ning restoran, marake tuman kula ngoten nggih. Ben usrek ning pawon ngoten nggih. Resekone dadi wong wadon awan bengi usrek ning lah tiyang mriki dolane kan namung dijak ziarah kiai-kiai to. Mula kiai-kiai niku nuwun sewu karepe jenengan dijak ziarah, kersane ben iso dolan kono-kono karepe ngoten. Jenengan wis tuwa senam ya wagu to. Nggih mboten? Senam iku wagu wis tuwa ngoten niku. Lah kula niku nak nyawang wong sayung mriku do senam wong tuwa-tuwa Bu. Daripada senam nak salat duha wiridan kula ngoten Pak. Alhamdulillah resekone dadi wong wadon saben dina usrek ning pawon arep dolan ora kelakon saben bengi anak bojo njaluk
Lah jenengan yo lucu Bu. Wong lanang iki rasa nganti jalu. Diwehke ngoten lho. Bae ana wong wedok mriki kok gelem tawa karo wong lanang. A1 mlebu suwar. Allahumma. Tapi lanange diwi, aja lanange tong nggone napa malih lanange ipene ampun nggih Bu nggih. Tapi napa wau lanange bojone. Allahumma. Lah bapake sing mereka iki ngaji kok mau nyanyi terus ki ngaji ora to cakai. Shallallahu Muhammad. Lah nek mboten ngenten do merem wau Bu tak tamati kok mriki do merem kabeh ngoten. Tewas nyanyi-nyanyi ngeten malah do melek ngoten nggih. Alhamdulillah. Allahumma sholatullah pun ngaji ngeten niki to Bu, petuk kiai ngeten niki atine kula jenengan gitu Bu, didamel sing tenang nggih, sing ayem, sing tentrem, namati sapa wae didamel enjoy. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ora usah mikir kae presidene jakne ora ngono, bupatine jakne ya ora kuwi. Camate jane ora kae, ampun. Nak pun ngeten niki kula jenengan ngaji ngeten niki atine ditata-tata dhewe. Mun rasa melu-melu komentari presiden mboten sah Bu. Mergo kula jenengan nderek-nderek komentar presiden, kula jenengan nderek dukung karo presiden. Kula jenengan nek ora tandur glidik ning sawahe wong-wong ya ora duwe duit. Nggih mboten Pak? Jenengan niku mboten nderek kerja bangunan ya mboten gadah duit. Leres mboten Pak? Niki wis pokoke mboten sah iko-iko. Wayahe salat nggih salat, wayahe tahlilan tahlilan, manakipan manakipan. Alhamdulillah. Ora sah iko-iko. Mila nek cara nggone kula niku ganti ya presiden ora nyambut gawe ora duwe duit. Leres mboten Bu? Ganti ya gubernur ora nyambut gawe ora duwe duit. Ganti ya bupati ora nyambut gawe ora duwe duit. Ganti ya Pak Lurah ora nyambut gawe ora duwe duit. Mila jenengan calaran lurah niku to Bu, mboten sah tentengan, mboten sah. Wah ki sing menang jaguku, nek ora jaguku ora iso, nek ora ki ora, mboten sah. Mergo kula jenengan nuwun sewu lurah nek sing jenengan jago niku to Bu, nek mun dadi jenengan utang lho mboten angsal. Leres nggih mboten Bu? Lah kula lak ustaz to, kula iki gadah santri kathah to teng griya. Lho kula iki gapit asline Pak. Ngoten niku lho kula dadi kula utang ora entuk kok. Jawabane ngekul Pak, nyegi ya. Ngapunten Mas Kiai duwite pun enten kene, ngoten Pak. Perang ngekul iki, ngoten niku. Lah mila kula pun kapok. Langsung kula gadah napa uger-uger lafar kok benal gapit wahirihi. Ora ana bedane gapit karo ora. Jenengan pokoke nuwun sewu nek disangoni ya mangkat, ora sangoni ya tetep mangkat. Ngoten. Mboten sah petentengan, mboten sah neng-nengan karo kancane, karo tanggane, karo sedulure, mung perkara calonan lurah. Mergo lurah nek mun dadi ya padha wae, nganggep gapite, nganggep sapa wae dianggep padha. Niki buktine Pak. Kula utang niku lho mboten angsal kok. Ngoten Pak nggih. Leres mboten? Mergo zaman akhir ngeten niki to Pak. Nuwun sewu. Kula jenengan nek mboten cekelan Quran niku iman niki iso kintir Pak.
iman iso ilang. Karpe kula jenengan dijak hol ngeten niki kersane kula jenengan ben mirengke Al-Qur'an dawuhe Gusti Allah, kersane kula jenengan saged caket dhateng Gusti Allah, saged caket dhateng Kanjeng Nabi. Allahumma atine kula jenengan kersane saged sabar nampa cobane Gusti Allah. Atine kula jenengan kersane saged nampa peparinge Gusti Allah. Kancane tuku-tuku yo ben Bu, wong kuwi duwe-duwite. Kancane bangun-bangun yo ben Pak, wong kuwi kangel-kangelane dhewe. Atine kula jenengan ditata-tata dhewe. Kula jenengan nek mboten saged nata niku kula jenengan sing asline sregep ngibadah malah dadi keset ngibadah. Allah aku ibadah nganu Gusti percuma kae tanggoku sing ora ibadah apa-apa malah mobile papat kok bojone iso loro ngoten kok Bu. Lah mila kula jenengan dijak ngaji ngeten niki kersane atine saged nampa peparinge Gusti Allah. Alhamdulillah. Ngoten nggih Bu nggih. Marem mboten Bu? Sholli wa sallim daiman apa Mbah Yai Soleh Ahmad kok dadak bangun masjid iki napa to Bu? Mbah Yai Soleh Ahmad dadak bangun pondok iki napa? Kersane kula jenengan niki nek wong Islam kersane kenal salat dhateng Gusti Allah. Mila kula jenengan bisa nek teng akhirat niku Bu, sing ditakokke niku mboten kok mantune bupati niku mboten. Bisane lurah ya beber blas. Sing ditakokke awaluma yuhasabu yaumal qiyamah as-shalah. Wong wi salat apa ora? Ngoten Pak nggih. Lah KTP-ne Islam Gusti. Lah salat apa ora? Nek kula jenengan kok jarine ngakune Islam ning kok ora salat ya kaya wong senam. Ngoten nggih. Bener mboten Bu? Melu senam baline mriyang. Lah sing mriko niku ujane mosok wong senam kok mulai mriyang napa enten Pak Yai? Wis tak ganti wis. Melu senam mulai sehat ngaku Islam kok ora salat. Duwe HP rano pulsane Islam KTP neraka panggonane. Salatullah salamullah ala rasulillah. Salatullah salamullah ala habibillah. Salatullah salamullah ala rasulillah. Salatullah salamullah. Mela masjid-masjid mriki niku to Bu, nama masjid mriki nek sing kangge Jumatan mesti kok dadak ana jidure kene napa to? Kok dadak ana kentongane kene napa? Ndak malah dipasang speaker kene napa? Kersane kula jenengan nek salat ora dhewean ning omah, salate berjamaah. Mila dawuhe Kanjeng Nabi niku wong sing salat jamaah ganjarane 17, wong nek salat omah ganjarane 1. Bu. Lah nek 17 kali setunggal kata putih Bu. Lah nek ana wong mriki dikeki 17 karo 1 kok milih 1.
kuwi wong pinter napa wong goblok Bu yang pinter napa wong goblok Bu lah kalau jenengan nuwun sewu kok wis dikei masjid ngeten iki ya ana jidure ya ana kentongane nggih enten spekere malah suarane seru sing andan kalau jenengan kok patok bangkrong ora gelem salat jamaah ning masjid ora gelem jamaah ning musala diarani wong goblok karo malaikat nggih mboten Bu mila kalau jenengan niku nek pengin sugih dunya sugih akhirat pengin dagang ora duwe modal pengin tani ya ora duwe sawah utawa tegal pengin nyalon DPR Pak ndelalah ijazahe bawa kobong ngoten nggih kula jenengan rasa angel-angel kula jenengan nek iso salat jamaah 5 waktu lah nek ana wong gelem salat jamaah 5 waktu senajan maca Quran ya mboten saged hitung-hitungan ya babar blas napa malih maca tulisan Jepang babar blas kula jenengan ora arep suwe bakal diparingi sugih karo Gusti Allah Allahumma Kanjeng Nabi lek dawuh teng kitab Durratun Nasihin niku marem Pak mandawama ala sholatil jamaati lam yusibhu faqrun fid dunya wal akhirah bocah cilik jejer mare sandangane rese tumindae bese bocah cilik jejer mare sandangane rese tumindae bese sandangane rese tumindae bese Sholala Muhammad. Lah kula jenengan niku to Bu senajan salat kok mboten paham rukune, sunah-sunahe ya mboten ngerti. Niku kula jenengan pokoke manut karo kiai salat berjamaah. Lah nek ana wong kok maca Quran ya mboten saged, Al-Fatihah apal ya babar blas, tapi kok salat jamaah. Salate yo ora khusuk babar blas A1 ditampa Gusti Allah Allahumma lah mbak ini kok napa enten to Pak Yai salat kok ora khusuk ngoten lho tak gone kula niku to Pak winginane ajeng bodho niku padahal yo kiai niku ngimami salat tarawih sebledak-bledak Pak lah salat tarawih niku nuwun sewu tak takoki jabane sepele Mbah lho Mbah jenengan ngimami kok iso bledak-bledak lah sing bledak-bledak sing pundi to Mas Kiai kiai ngoten kiai niku lho lah maca wal asri iso bledak-bledak kok wal asri innal insana lafi khusrin illa alladziina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun ngoten kok lah tak takoki Pak lho yi jenengan kok ngimami salat tarawih kok bledak-bledak imiripun to yi ngapunten Mas Kiai kula wau ajeng makan tarawih ora ngopi ngoten. Nah, kula ora njaluk lho Pak, kula mboten njaluk. Kula cerita mawon. Ngoten nggih. Lah, dadi kula jenengan niku nuwun sewu umpama salat kok khusuk ya mboten saged. Fatihah ya mboten ngertos, sunah-sunahe ya mboten paham. Ngoten nggih Bu nggih. Tapi kula jenengan kok dokoh salat jamaah. Ngoten Pak. A1 ditampa Gusti Allah Allahumma lah dadi kula jenengan kok sakniki umpama
digawe rekoso karo Gusti Allah, uripe digawe pongpongan karo kancane, diremehke karo tanggane, direndahke karo sedulure. Mboten sah ngel-ngel Bu, tur mboten sah merdukun tekan kono. Kula jenengan butoe nderek salat berjamaah. Allahumma mila malaikat-malaikat iku nek nyawang tiyang Demak niku to Bu, nyawang tiyang Semarang, malaikat ini kadang iso moyoki kok. Ki ana masjid lampune jumlahe 20 Pak, kipase jumlahe ya 20. Lah malaikat niku namati sing jamaah kok namung 4. Malaikat muni ngeten, iki ana kipas ngipasi lampu, ana lampu madangi lam yaktuk iki malaikat ngoten. Ramatuk ngoten nggih. Mila kala jenengan kersane ora dipoyoki karo malaikat, ayo berkahe Mbah Yai Soleh Ahmad, kula jenengan sareng-sareng salat berjamaah. Alhamdulillah. Lah yang mriki kok sregep salat berjamaah, nuwun sewu, rata-rata kok sregep salat berjamaah, banjire ora tekan kene. Ngoten. Allahumma saestu niku niki dawuhe Kanjeng Nabi, ora bakal melarat dunya akhirat. Jadi kula ora gumun Pak, nek ana wong jarine mondoke 20 tahun, apal kitab kula wali ngoten Pak nggih, tapi krungu andan kita ora krungu pujian kon mangkat ya wegah, krungu iqomat maleh alasan, padahal awake ya waras wiris maleh ledah lidi maleh igli ora gelem salat jamaah babar blas. Senajan Pak salate kula jenengan dibaleni omah ping 17 ora bakal sampurna. Lah jenengan mangke saged kan bukake to kali Ya Hafid teng kitab napa Tangkihul Qaul ngoten Bu. Lah jenengan mangke saged sowan Mbah Yai Hafid Bu. Lah jenengan lho Bu nek sowan ngene kiai aja wong-wong tok ditamati yaine rokoke mereke apa ngoten. Ya Hafid jenengan pirsani rokoke Ya Hafid mereke apa, aja wong-wong tok ngoten lho. Lho kiai kon kerja ya wagu to, kiai ngandalke kula jenengan ngeten iki kok Pak ngoten nggih Bu nggih. Mula nek ana wong kok ngene kula ora nggo rokok, kula kadang iki piye to janjane wong iki normal murah to iki, aku ora kerja kok malah renarine ngoten. Ngoten Pak. Lah mila kula jenengan nuwun sewu kok gelem sowan ngene kiai, gelem ngromati iki yai A1 panggonane suwarga. Allahumma aja digapah kiai Pak ngoten. Lho kiai nek ajeng bodho ngoten tak cara ngene kula niku iso digapah wong-wong kok ngoten. Lah bunyai ngoten niku nek bodho lak guyu-guyu to Pak, mergo itu fitrah iso 10 sak. Lah tanggane niku ajeng pasar liwat ning ngarepe Pak Yai, bojone ndelok niku nembe nyapu Bu. Lah sing mangkat ning pasar muni ngenten ki lho tamatano bojone kiyaine ki yo guyu fitrah 10 sak kok ngoten. Lah nuwun sewu ngoten niku pun dipoyoki nggih. Lah Pak Yai niku penake nek pas bodho ngoten niku kok. Allahumma. Lah Pak Yai senajan ketoke ora tau dulan-dulan ning jenengan niku to Bu. Niku ndongokke kula jenengan. Ngoten Bu. Senajan Ya Hafid ketoke ora tau rawuh ning jenengan. Niku asline nek nggalu ngeten iki wiridan ndongake kula jenengan. Kersane kula jenengan nek mati saged pinaringan mautan bi husnil khotimah. Allahumma. Lah nek ana wong kok matine husnul khotimah A1 mlebu swarga. Allahumma. Mila jenengan mangke tanglet kalih Yai Hafid teng kitab Tangkihul Qaul, la sholata li jaril masjidi illa fil masjid. Lah nek ana wong kok omahe cedhak musala, cedhak masjid, krungu andan, krungu iqamah, krungu
napa pujian malah leda lidi igli ora gelem salat jamaah babar blas. Kula jenengan senajan salat dhewe ning omah ping 17 ora bakal sampurna. Mila kula jenengan ngeten iki to Bu, kados kula budu dadu ngeten iki to. Niku mboten sangel-angel. Salate nderek jamaah karo kiyaine. Allahumma. Lah kula wingine bantah to Bu, ngaji teng Semarang to. Pak Yai, nek wong wedok ki ora wajib jamaah Pak Yai, ngoten. Lah kula jawab to wong kula santri, nggih, kula ngoten. Wong kula santrine Senandung Cinta niku wau. Lah kula jawab, nggih, kula ngoten Pak. Leres, wong wedok ora wajib salat jamaah. Ning kan ora pantes to. Nggih mboten? Ana Pak Yai Andan, Pak Yai Pujian, Pak Yai Komat, sing wedok ndak malah napa lida-lidi ngitungi wong sing mangkat jamaah. Malaikat nyawang unek naudzubillah min dzalik. Lah dadi kula jenengan ku senajan wong mriki ana wong wedok kok gelem salat jamaah ya entuk ganjaran 17. Alhamdulillah. Allahumma. Mohon ngoten nggih, pun sak jam muncul lho Bu. Wong kula wau dipeseni aja ampun suwe-suwe lho iki sak jam kula ngoten. Iki sak jam setengah kok. Allahumma. Mohon ngoten nggih. Amin ya Allah ya Rahman. Antal jawadul halim wa anta ni'mal mu'in. Ya Allah jamaah nyuwun badan sehat wal afiyah, rizki kata ingkang barokah, saged ziarah Makkah Madinah. Amin Ya Allah. Antal jawadul halim Wa anta ni'mal mu'in. ya Allah jamaah nyuwun mulya dunya bejo akhirah, bejo dunya bejo akhirah, wilujeng dunya wilujeng akhirah. Amin Ya Allah Ya Rahman Ya Rahim, anta jawadul alim wa anta ni'mal mu'in. ya Allah jamaah nyuwun gesang berkah istiqomah, panjang umur sergep ngibadah, pinarian husnul khotimah. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim, anta jawadul alim wa anta ni'mal mu'in. Matur nuwun sanget atas perhatianipun. Milai wau ngantos sakniki tasih perhatike kula, tasih remen nyawang kula. Bosen mboten Bu nyawang kula Bu? Mboten. Blas Bu. Alhamdulillah. Njenengan nyawang kula ngeten iki to Bu. Niku Gusti Allah niku ndadekke malaikat. Alhamdulillah. Tapi nyawangi seneng, ngoten nggih. Nyawang kelawan seneng. Mugi-mugi kula nderek ndongaken jamaah sing rawuh mriki hajatipun berkahipun Mbah Kyai Saleh Ahmad diijabah Gusti Allah taala. Amin. Allahumma amin. Makaten saking kawula menawi kula lepat nyuwun pangapunten Pak nggih. Cah cilik kok omongane kita-kita ampun ngoten Pak nggih. Pancen mubalek kudune seru ngoten nggih. Nek mboten seru malah jenengan ngantuk mangke.
ngoten Pak Nggih. Kula pungkasi wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.